Sampai yuk. Kayak orang biasa nih. Sampai yuk. Nah, iya, sing arane gedang digepungi gedang katokan. Nyong malah senengnya sing ora katokan. Gedange lho, maksudnya. Pelan-pelan. Enak kok. Aduh, ayam gedang enak nemen tapi kari siji ya. Pan ngeploknya kepriman ya gue. Aduh. Ke gedang kari siji. Engko arep dilengger kabeh tak sambar ke. Bedek den ge kok. Tamu. Gedang kari siji lah enak-enak ora meret-meret. Dih. Dah. Pan marindi, pan pada marindi dilen. Wong mesti sore. Iya wis lah. Kowe bayak. Iso coba sih. Iya, matur nuwun. Kayak kowe temenan iki ya.